Ya. Pripun Pak, raose Pak. Janjane kowe nang endi gelagakmu aja nyupiane atiku jono kowe gendang karo wong lanang liya Nggih, matur suwun Pak Lurah nggih. Nggih, Niki sami-sami, Pak. masyarakat Grogolan wau ngendikan Pak Disen niki matur Pak Lurah. Sok Pak Lurah nek upamane somben upamane dadi kepala desa meneh neruske sing dadi kepala desa nang desa Warukalong kene nek syukuran dilantik kon wayangan ngoten niku masyarakat lho Ndara. Iya to, Bang? Rasa golek dalang liya dalange siseke. Ya 20. Wah. Wah, yang 20 yo ijo ae ya. Mboten genep malah. Oh, genep. 18. 18. Mboten kok. Sedaya niku beres ngeten iki kan nggih ta, Pak? Nggih. Putih perudas betul, Pun lunas. Nggih, gara-gara enggak payang pajeke dereng lunas Pak niki. Pun beres nggih. Nggih, matur suwun sanget Pak Lurah. Nggih, Pak Sek, Mbah nuwun, sampun pun paringi wedal, bilih wonten ingkang lepat nuwun pangapunten. Amin. Ngaten nggih. Nggih. Niki nek Pak Sambong kula kan minggah saged. Saged mawon, Ayo Pak Sambong, gentenan. Ha nggih gentotan. Niku Aja lurah ae. mboten napa-napa. Nggih, Mbah, Ayo. mboten napa-napa. Pak Sambong karo Pak Wah munggah. Nggih, langsung munggah. Ugi dalu menika dipun live streaming kalian Malik Ngawi. Mas Malik kalian Mas Desmang. Oh, Mas Desmang. Channel TV Ngawi. Upami mengke nyuwun lingipun para warga Warukalong mriki mengke nek kangge hiburan kali teng sawah lho dek ben bersihan nangkap wayang ngoten niku. Mengke niku nggih sae, niku mengke streaming nggih sae kalian Mas Malik Ngawi niku. Siap. Nggih, nyuwun linge napa ngoten. Nggih, Pak. Mas Sambong kali Bapak pamit wae sareng minggah wonten kepanggungan ben bareng aja no, ben bareng. Mboten napa sing penting dalu menika hiburan Pak Lurah. Nggih, terus. Penting hiburan masyarakat seneng. Intine hibur masyarakat. Monggo Pak Sambong. Matur suwun. Bocange Mbah Sisek pun kenal dangu Pak Lurah. Pun jane niku riyen kanca. Kanca usur gedang nggih Pak Sisek iki. Nggih. Nggih. Badhe nyanyi napa Pak? Loh. Oh, nyanyi napa ngantun derek? Nek nyanyi mboten mboten saged wakil sindene. Wakil Waranggono, wakil Waranggono niku gampang santen nggih ngoten niku kados Pak Dole ya, Mbak. Ojo dolanan HP, Mbak, dolanan HP sanane sik, ku nek bari bulan lagi HP. Nah, dadi dimatke kaya ibu-ibu kae Waranggono kae. Oh, jan dimatke tenan. Dadine ngono. Dadi ngene iki. Matur suwun Pak Wah berkahipun. Kok kalih Waranggono sinten pun katon derek. Derek kula nedhi Nyidam Sari mawon. Nyidam Sari nggih, Nyidam Sari. Kali Mbak Depi. Nggih, sing suarane sekeco piyambak. Nggih, Mbak Depi jeneng Nyidam Sari. Bawane napa mboten Mas Royo? Mboten sampun dalu mawon. Dalu nggih mboten napa nggih. Iki wau wonten kanca kula lare nem-nemen are mriki badhe liburan mengke badhe niki Mas nggih siap asmane sinten kula nggih kesupen mau Mas nggih. Nyidam Sari engko Mas langsung mawas. Nenanano yo.